Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama saya. Ini ya lor, tak dudoi mencedek kandang wedhus sih. Tak dudoi wet cirang alias kecombrang. Sing penasaran tak dudoi. Muka-muka enak kembangnya. Ya lor, tak dudoi. Gila-gila, jenenge wet cerang alias wet kecombrang gitu. Gila-gila. Meh kayak laos tapi daur. Iki kembangnya iki. Gila lur, itu iki. Iki. Ikilah kembang cerang atau kembang kecombrang iki lho, lho. Iki wae ngesor. Sing enak iki kembang. Wite daur. Daune sejenis ngene iki lho, iki lho. Daur-daur, meh kok laos cuman daur pol. Iki sak mono daur e. Lur tak tuh tak cedhek nene sing penasaran. Iki wilah jenenge. Cerang atau kecombrang, boleh yang daerah lain jenenge apa? Jenenge cerang atau kecombrang, kembangnya rupanya pink lur. Dimasak karo tongkol, enak. Lur, wis ya, ndak penasaran nih lur, nggak sih penasaran datang air ini gage. Gini serai. Batin. Tak kira Mbak Atin, Lek. Pas video kuwi lho, godhong cerang kuwi lho padha penasaran wite kaya ngopo. Ya. Ki aku nuwe katrono kan aku ning kono enek untunge enek wohe enek kembange. Sing mekare malah dikirim tak kon rambok iki. Lha iya, kok apa jenenge pas men enek wohe ngono maksudku wong-wong kan ndak penasaran. Padha tekok to. Kembang cerang ki apa? Heh? Rendang nek ditandukan cukup sak ngene kuwi. Padha karo laos ya. Iya, nek taturan juga kok ki karo karena sing jalu. Anu nan babarna kayak didal payu. Ayo Mbak Tin. Ambil kan kopi. Oleh kopi. Heeh. Panggah kopi ye. Ler. Oleh kopi. Ler ngopi ki pusing. Lur sing penasaran karo cerang tak dudoknya se lek laos ngene iki lho lur. Nah, iki laos. Lek laos cilik godhonge lurus tapi lek cerang godhonge rada legik-legik. Lur. Iki ning kene enek wit Jipang sing alias Jepan alias apa kuwi? Labu siam. Urung enek wae tapi iki. Tak injengke pokat lur. Ning kene iki sembarang enek-enek pokat sing ra enek pelem. Nek pelem sing enek daerah Ponorogoan nek ning kene iki pokat duren akeh. Kalau pokate teng grandel dhuwur kalau. Ning alas ke ya ora bareng kok wae. Enak sing sik cilik, enak sing wis wayah panen. Azali. Lemah yang gini jenengan ke? Iya. Iya timbangan ini. Harap batas-batas buncis, ini kayak kosong. Dan ini kalau gini mak sodol sak yo ngalah. Agegem. Lengkei mak sodol. Kacang ruji. Lur. Tak omah. Wis telur tak dudui. Mengke.
ngopi. Wis teko omah godhog banyu kayak ngopi lho.